Maju mlebu wae. Metu. Mana tak angkat gue sendrong ra sida. Kaine kan tau. Perapian, Mak, perapian. Tak ngurus sentong iki. Sendrong lho. Lakbanmu ndi ya? Nyawa. Ndi? Kok redot yo. Les. Les. Wes ora, les. Ora utuh lho iki. Santai ya mun ya. Tau menang ya. Ora acara tempek ora. Ya iki lho cangkemmu lho, Jul. Ya iki acarane tempek. Hati-hati, Jo. Nah, aku ae. Pokoke ora bledak wis ora mening kowe. Ududem. Anak mirun kapok anak mirun. Sing mari sing ilang. Ngomong dele mari. Iki piye nara urut pasang kok. Klosone lho ae angkat piye. Sirku yo iki lho, iki melu ikine. Iki diangkat sik nang. Dadi kono diangkat iki. Iki diangkat to iki. Anu lek, anu kok jenenge? Kok pisan tembogo. Endi? Dus. Ada tembogo karo padan. Kenapa? Abane. Abang enek putih biru. Nah, telepon terus. Info ya. Info kata. Nanti kubure. Info kata sembulan karena. Gitu loh. Sampai kurang gede dong aku. Soalnya Malah kurang gede. Ya kalau gede yo. Soalnya nyanyi. Pokoknya rono kok. Tanju. Ya semetan wae. Nyoden. Medon itu lah dodono. Anu Kayak kidul Mas, guys, suwiran ben ketok kliwir-kliwir ngono ya. mbok gawe apa kuwi? Iya. Wes seperti iki. Baru sakat. Dawane. Lah bae apa Den? Wes kok. Anu nek. Sing gedhi kidul iso ora wae? Heh? Dat, kowe dat. Iki lho lakon nglakon malahan.
Tak berane anu sana Bang, aku ora. Kan ada ono sik sumber kari ya. Di labar putih ya. Ndi son? Tiga anu lamia. Namanya cuh matane. Iki dat jeberen nih. Sumbune ceblok, Cok. Apa iki? Lah, cuh iki cilik iki, Mang. Yo. Enak lagi ngit loro anggoro. Apa? Golekno nek. Temboko. Iki nglaban dia aku. Ya ndak. Apa fungsine cara anu? Nggo anu ngenceng nih. Kulik. Nasi nanti jawab oleh jawab. Apa toh? Katok Nasi paling nanti nasi. tabuki. Guyu tenanan lho iki. Cita gore. Sentore iya ra. Kene kira kok kene. Ora. Sembarang terus. Ora kok kono. Kene. Kene sumbune kono. Ayo kok kene. Munggah. Wes. Iki mau tang-manting kae kok. Ayo gendeng diam iki lho. Seto. Wes. Iki. Iki di tahun nah lho bare. Ben. Oso sik neno berarti. Iya. Oso sik lah. Gendeng. Ngopi oso sik. Sen, betul Sen. Tanganku senjarem iki. Ndi Jan? Kae lho. Bet bene piye? Ngono ta. Ora tambah. Ya sing kenceng kira-kira kenceng. Yo sentrongnya nanya sentrong. Sentrongnya tambah ono kuwi. Tambah kowo. Beh. Ngono. Ya Pak, gowon nggih. Ndi ya? Ono minyak. Tambah kowe dicok. Rek tok hilang. Beranggang ya. Oh, bisa ya. Kalau temu lho. Anjing. Nitok nyopo gondelane. Iki sapa? Suwi. Ya tandat. Tiga. Puneh iki kok. Rata-rata. Adat gembranggang ya. Ya entak lho. Bisa gua apalan nisan. Marah iki lho Sama ngarep. kuning pahit dingelokno. Bukan Iya. Ngomong dhewe Pak ini malah dilokne nang kamarku. Beranggang ya. Arep ngarep. Ya aku dikiwan apa kok? Heh? Dikiwan aku. Yo urusanmu karo Pakmu. Nanti bosong kok cacah. Ajar korendo to. Ya aku meru cacahku ya. Aku sing miral nih. Cacah ya melu cacah nih. Cacah. Sing peru ocone duanune. Sono anu Ngomong sumbu iki. Sini. Mari gon. Juang ora tambah minyak. Keluarkan lagi.
Ayo guys, coba pakai sarung kayak